Minggu tanggal 14 lor ya. Iki neng Sambiro Byong soalnya akeh sing request. Iki nek rono iki neng lapangan tekel-tekel. Iki tulisannya Gapura Makam Sambiro Byong lho. Tak pilih ngarep kebonan iki lor ya. Iki kebonan iki wis gak usah sampai aduh-aduh tekan tengah lor. Pokoknya tak pilih kebonan kono. Wis batase wit gede iki lho lor. Batase wit gede iki mengidul. Wit Trembesi kuwi batase kuwi mengidul lor ya. Lah nek sing mengalor iki lah kae arah makam lor. Apa ini tak deleh makam mangan penampakan lor malah gak sido. Nek ireng-ireng wis malah ra sido aku lor. Malah tak geser rada ngidul. Lah iki pokoke watese wit Trembesi gedhi iki lor ya. Gedhi iki mengidul. Wis ndang gas lor ya. Muga ndang ketemu, muga berkah. Tak lanjut neng lokasi kedua aku lor.